rono. Aku mau jungkel kayak. Jungkel orang ya Allah, pora salah eh. Mau mang muni ngeplok-ngeplok. Ma engkang satu dar kinormatan khususan bil khusus dumateng al mukarom romo kei sobirin engkang kawula hormati Allah lah rukune tarik tambang iso menang rukune yang membangun desa kulon jenang sami bangun engkang sae lare engkang tasih alit kelasi bibinau jenang pedesi kan sekolah kan ngaos ampun ngantos orang ngaji dujo wae wae marip anak edulan HP dujo wae wae marip anak edulan dujo wae lah niku namine mboten aja di anak niku terus dujo wae ora ngaji yo ora kena kesel megang nyekel HP dujo wae ora ngaji ora ampun nggih seakan-akan niku dipecut yo kon sembahyang kon ngaji le asar le dhuwur le maghrib niku termasuk gerake utai murid-murid agama ni Gusti Allah kangge perjuangan kalau jalan sami besok nampun tua utampin pun mati lah sin terus ke sinten nambutan pemuda nih jenengan kabeh kalau jalan kabeh kata gih lah niku namine bangun desa bangun agama ni Gusti Allah lah intine dalu niki kan Yeah.
Oh.